Bali jogetane. Aku ki wong jogetan Bali paling iso ya aku tok. Bali. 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 Bali ki enek sing kaya arep nyolong titik ngene. Nek ngene. Mlakumu kaya maling kuwi lho. Dadi banget nek sampean Piye? lagu apa kuwi? Ngene kaya wong telonan. Lho kuwi pancen yo penghayatan lho, Cil. Apik lho Kang, kuwi video klipe apik lho. Yo kuwi jenenge apa ngono kae ulat-ulatan. Terus ulat tenen. Ya. Ulat Hongkong. Terus ulat sutra. Ulat sutra. Terus ulat bulu. Kowe bangsa uler, tiroken lah. Adik. Niken disapa Cahayu. Nggih. Ya ampun. Selamat malam, Papa. Nggih, selamat malam Cahayu. Ya, alhamdulillah kita ketemu kembali. Iya. Kemarin kita ketemunya di gereja mana? Gereja GKJW Di Malang. Malang, Lenggong iya. sono. Iya.